golek suasana baru Ayo. Nanti ono. Oh iya Dek, ini dan deres loh. Mesti kali ini banjir ini. Terus Mancing nggih. tenang. Tenan kali. Kali ndi lho? Kono kali ngerti dong ler. Banjir. Kayak wae apa ora ngono? Mesti ini wong kancaku Dik ini lho oleh patin. Patin. Patin Patin. ya. Patin artis. Iya. Ora Dek kan baru dan terus toh. Heeh. Mesti banjir. Mesti wak muda. Mesti wae kelintir. Kelintir. Iya. Mancing nggih. Sudah wae. Tenan lho ya. Tenan lho ya mancing ya. Iya, iya. Aku bukan tak siap nih. Seru mat mau ora. Tapi dari kanca. Aku bisa. Ayo. Mancing nggo koyo ngene ya ada apa? Ada iwak goblok. Iwak. Yo. Yo masane iwak pitik gede ngono. Ini boleh umpan nanti lho, Mak. Ini Pak Wo. Pak Wo. Yo. Oh, apa umpane? Halo, tahu dibakar toh, tak umpakne ben mambu sangit iwak iki ben seneng. Lho pantesan iwak malah ra enek sing teko. Lagi lho, lang. Oh. Iki kancaku ning kene oleh patin. Patin. Patin Artis ya toh? patin. Oh, patin. Hei, lha pancingmu ndi? Lah iki lho. Mosok ora ro? Kalau. Mosok sik rong-ro. Lho, anjingku. Woi, jan bocah ra tau bondo, layak iwake emoh. Tanganmu lho mambu cepok urung iso. Kaya ngono kon oleh iwak. Yo ora ngono lho, Mak. Dhewe iki kudu menggunakan inventaris yang ada. Lah inventaris ku tangan ngene iki yo kena gerentul tul ngono lho kena. Oh dadak tuku inventaris sing rong enek. Karuan sing enek inventarise wis disediakne kuwi digawe. Ngono lho, Mak. Aku ngerti mak kabeh iki ya dinyei sangka Gusti Allah. Rezeki wis enek singatur, jodoh wis enek singatur. Tapi lek rane usaha, ku ya padha ae kaya kowe iki lho. Kaya anu iki lho. Anu kae, ngono kae, ora ndek bondo wong edan. Oh, cengelmu ra tau dipoto. Lah kok kira golek tali ngene iki ra gawe bondo. Ngene iki yo tuku lho, Mak, taliku. Kok kira ngluru ya? Tanganku ngene iki yo regane karo pancingmu larang tanganku lho, Mak. Karepmu dhewe lho omong. Wis rasa bengak-bengok. Iwak wedha ra teko kabeh. Ngene iki arep salahne sapa lho? Kancane mancen bengok-bengoki ketang. Ya wis. Tak uyo. Ketang mancing drama gara emosi ya. Kaduk gara semblemet rangane. Wah, aku ditinggal dhewe. Ora apa-apa timbang nang kene bisa wong ae ben mulih nyono. Ben yo sak lawase ora balik. Muga-muga dongakne kuwi ora balik. Astagfirullahaladzim ya Allah. Apa iki ya Allah? Ya Allah iki apa iki? Woi. Ya Allah. Sampai digerak woi. Woi, apa iki? Ya Allah. Wah, kamarnya diambil yo. Tinggal dhewe. Ya iki. Apa iki? Mar. Wah, gede. Gede. Goblok, woi. Kilo, goblok puyung. Endi selangane iki lho, Di. Di lho. Goblok, ngarep pulau, woi. Woi. Hah? Ngarep pulau. Oh iya. Kuwi to. Kalau. Ora apa ket mau Goblok.
sih. Endi to talimu? Loh, Oh, iki lho. ben kesel sing mak ben kesel. Iki aku malu kesel yo. Ah. Oh, duh. Duh. Wah, ngoproso iwake lho yo ari mana-mana. Ayo enggak saya juga lagi. Baru-baru ditale ro. Ngepeng telu jangan bareng-bareng loh. Yo, aja suwe lek ngitung, lantai begone. Biji setengah. Jo. Abot lho, Mak. Harus berapa tuh? Dino. Lu. Men. Iki apa iki? Woi. Di. Woi, yo. Apa iki? Lagi roh aku iki apa ngene iki. Cepetan kae le. Ayo. Wah. Hei, kowe mau apa kowe? Mau apa kowe? Hei. Putra duyung, Mas.